Semangaken namaning kula Dinda Agustina. Kula ajeng maosaken pidato bertema konversi toya ingkang gadah ira-irahan siklus urip ingkang ngimbangi alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kidurmatan, Ibu Guru saha kanca-kanca sedaya. Sugeng injing. Kula panjenengan sedaya ing dinten menika ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula badhe ngaturaken pidato babagan konversi toya. Siklus urip ingkang ngimbangi alam. Toya, sumber gesang kanggo kabeh makhluk. Wujud toya ana telu. Cair, padat, es, lan gas uap. Konversi toya yaiku proses olah-olahan. Wujud toya iki kalebu siklus hidrologi. Siklus alamiah kang njaga keseimbangan alam. Penguapan, evaporasi. Srengenge ngubah toya ing kali. Situ utawa malah ing sawah dadi uap. Contoh, toya ing sawah menguap nalika srengenge panas. Kondensasi. Uap toya atom lan ngumpul dadi butir-butir cilik ing langit. Bentuk megah, contoh embun ing esuk pagi. Presipitasi. Butir-butir banyu ing megah dadi abot lan tiba minangka udan. Salju utawa udan es. Contoh, hujan deras ing musim penghujan. Infiltrasi. Banyu udan meres menyang lemah. Isi cadangan banyu tanah. Runoff. Banyu udan mili ing permukaan. Ngalir menyang kali lan segara. Segara. Contoh, banyu udan mengalir menyang kali. Siklus iki terus-terusan saking segara. Toya menguap maneh. Konversi toya njaga keseimbangan alam. Kesimpulan, ayo lestarikan toya. Gunakan toya kanthi hematan, ojo ngrusak lingkungan. Kita kudu ngerti lan lestarikan toya kanggo kelangsungan urip. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.